sirep. Remeok cakram. Ketok kompake ya Met ya. Ya aku ya seneng lho ngene iki enek yoga set ngono iki ya seneng. Kuwi biasane tukang kendangi biasane. Tapi yo jane yo gak ngantuk lho jane. Wilujeng dalu, Wilujeng dalu. Macange yo limbuk. Wilujeng dalu ki. Mas Gading. Cih, Alhamdulillah tak gadang-gadang nganti bengi iki lho jenengan nembe panggih. Cih, nembe panggih niki. Lah nggih. Terus niku sik mburi niku nganu pepahitan apa kalih kula niku. pripun ta? Lah jenengan wau salaman kalih Nggih. kula kok langsung melengos madhep mriku. Mboten niki garangan kok niki. Wong ngerti kancane ora gelem salaman iki lho. Halo, ijek kurang ijek. Apa nih? Kula tak turuti kabeh kene rata mah koyo bodo-bodo to, Mas. Lho, saura-urane ya mulai pesindene seret ngantek tekan dalangi. Ngono lho, suatu penghormatan Arab Jawa. Lah aku ki mung apa urung? Urung ngono. Ngono ae kok iku. Sehat ya, Alhamdulillah sehat. Biasane ndelok teng TV alhamdulillah sakniki pun panggih. Panggih teng mriki. Nggih. Ceritane pripun to Mas kok saged pisah kali Gisel niku? Sik. Oh, Sik to. Omonganmu aja lunyu lho. Ngono to, Pak. Iso pisah mbek Gisel dapan to pedhok. Gading. Ya Allah kuwi Gading Martin bocah Jawa. Iki Gading Tampir. Ora tau pedhok kok. napa gading sinten? Lho duka, Dek wau sinten namine? Mas Gading, ngoten sing dimaksud Nggih. Mas Komet niku Gading sing tiyang Jakarta mriko kok. Artis. Artis. Mulane beda ya Met ya. Enggak. Lho, jere arep mbok bedakno Dik mau kok bingungno kancane to. Tok enom ngono lho karepku. Lah yang jane yo tasik enom kaya ngene iki lho. Niki pokoke anu Mas Gading derek tepangan. Nggih. Kula Cak Yono niki Cak Komet. Nggih. Nggih, pun anu Dek wau rawuh jam pinten? Wow, jam setengah seprapat. Aduh. Kurang. Setengah papat. Nggih, setengah papat Kok maksudnya. setengah seprapat. Tasik kuliah nggih. Tasih. Alhamdulillah. Dalang tasik enem. Wih, sing penting semangat nggih Mas Nggih. nggih. Wong ngono dienteni wong sakmene mbiyane nek takon kuliah wis karuan bar jagong tasik semester kali nggih Mas. Nggih. Teng Pedanyangan. Pedalangan, pedanyangan. Podalangan apa pedanyangan iki rawuh raimu apa piye? Semester 2. Semester 2 kowe kok ya apal? Apal ngene mengikuti kok ya. Loh, halah pokoknya sing semangat terus belajar Mas Gading. Nggih. Mugi-mugi job ke depan tambah lancar. Amin. Wis pokoknya didongakno muga-muga laris kados ramonipun nggih. Amin. Amin. Niki yogane yo ketok kompak mek ngene iki lho ketara. Niki latihan niki pitung dina pitung bengi. Oh, latihan pas dalu punika lakonipun Semar bangun kayangan niki. belajar pitung dina pitung bengi. Pitung dina pitung bengi. Aja cerita ngono Mas. Lah pripun? Ayo ketara nek iki gak tau enek tanggapan gur latihan tok 7 dina. Kowe kok tak keklek lambemu lho. Tegese iki mantep no ceritane iki lho. Mantep no piye lagi Semar bangun kayangane sing bagian ngusung semen sapa? Lho, kowe iki omonganmu lho. Semar bangun kayangan kuwi cerita wayang ora kok bangun terus gawe gedung ngono ya ora. Cara Jawa ngene iki lho ketara. Bocah kuwi ya upama dadi wong kuwi ketara kok Met kawit cilik niku lho. Kawit cilik iki dolanane apa mesti paham kowe. Paham. Mulai cilik iki dolanane apa sok ben gedhe dadi apa mesti ya paham. Contone Mas Gading. Mas Gading. Kuwi cilikane dolanan apa? Wayang. Terus gedene Gedene dadi dalang kondang terkenal laris. blesete dadi dalang. Paling ya bakul wayang tok. Bakul wayang, bakul gamelan ngono to. Masih searah gitu. Oh iya. Berarti angger cilik dolanane kok Ya wayang. sesuai apa cilik kebiasaane. Wayang somben dadi dalang, Dalang blesete dadi dalang, mesti bakulan. Wayang. Yo kados Mas Gading ini. Iya. Iki upamane lho. Jek cilik kok wis dolanan kain. Kain. Kain biasa lho kain. Ya paling gak sok ben gede dadi perancang busana atau desainer. Oh iya. Nggih ngoten niku. Iya iya. Cilik dolanan kain, kok gede dadi desainer. Blesete desainer. Paling bakul klambi.
Kok aduh men to? Ya ora wijik sak arah kok. Upama cilik dolanan tang, dolanan kunci, dolanan obeng. Ya nanti paling besar jadi mekanik lah. Duwe bengkel gede. Blesete jadi mekanik, Tukang tambal ban. Kan sik searah. mung tambal ban kok. Wijik searah kuwi ya dolanan alat. Tapi met upama jek cilik lho. Cilik kok enek pitik disaut diprotes ndase. Enek kucing disaut dibacok ndase. Kuwi gedene dadi apa? Ora usah ngenteni gede cilik patene ae. Kuwi jelas dadi begal. Apa enek bekas kok kucing liwat protes ndase. Ngeten iki lho Mas Gading. Biasane nggih ngeten iki, bocah nek kurang pengalaman ya ngono kuwi. Mosok enek cilik protes gede dadi bajingan ki ya ora enek. Gede paling ora dadi tukang sunat, apa tukang nyembelih kewan rak ngono to. Sunat kok sasarane kucing. Lho ya kuwi belajar ngono, Mas. Iki le ditangkap onoan. Ngonoan apa? Pabrik gula. Ya. PT Sumberagung. Nggih. Nah, nggih niki ingkang wonten ngajeng menika direktur nggih rawuh. Sumber Agung apa Kebon Agung iki? Kebon Agung wis Kebon Agung kok sapa sing muni Sumberagung? lho gak ngono to. Awi ngilingno. Kowe iki kupingmu ora patek krungu. Ndelok to kupingmu. Lah alah kuping pilek ngene kok. Oh sing budheg iki kowe kuwi lho. Aku muni piye? Sumber Agung. Leru yo Met iki kok iso mbok terusno ae kok iso Kebon Agung. Lho, Goblok ngeyel. lho kandhane iki harapane teng mriki jenengan ndongake para direktur napa karyawanipun saking Bonagung napa badhe wonten pesen kalian Mas Gading Mboten enten. apa ki penilaiane apa ngono lho. Gak. Suluke apa sebetane rak yo ngono. Wah, wis apik nyapa nguyai segoro. Sebetane wis ketok apik. Wis. Suluke kados ramane. Oh iya. Wah, jan apik ya. Heeh, tambahi sithik jane rada kreatif mergo cah nom. Heeh. Tambahi. Suluk kok ditambahi piye? Iya, suluk gala-gala apa ngono kan. Dadi Weh, apa umum? Suluk gala-gala contone piye? yo Rama Semar ngene. Nuwun sewu lho Mas Gading. Tambahi Jenengan nggih saged upami suluk gala-gala nggih saged. Kados Mas Kumet nggih. Nggih, saged. Contone jajal, contone. Cobi dicontoni riyen. Contone jajal. Mas ya. Malah Gak penak iki. Kuwi jane ngeden apa? jenengan cobi piye? Ya ampun. Sepinten to? Anu sak menten lho, kadang nggih sak menten ngeten. Wah, angel. So, nggih, mengke jenengan nyuwun wuruk kali Mas anu niki Mas Gomet nggih. Nggih, mengke kula Pokoke tak. kok diwarai suluk-suluk nggih enten Gala-gala. gala-gala, cinta tak terpisahkan, Nggih. malam terakhir, pokoknya komplit iki Singkong suluk. dan keju enten. Nggih, sakderepun kula aturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat nggih Pak nggih? Ibu-ibu mboten ngantuk, Bu? Alah iki biasane angger bapake sehat, ibuke kok urung ngantuk. Wah, ndang meteng biasane Met. Iki piye to? Kuwi contone tanggoku ngono. Sing mboten pengalaman iki sampean iki lho. Kok ora pengalaman. Lah iki penonton wayang delok ket mau kok ditakoni, "Mbon ngantuk napa dereng?" Kuwi apa urusanmu? Kuwi lek wis padha ngantuk ora ya turu dhewe to, Mas. Wong delok wayang penake ngono sehat nggih. Lah nek lara nyapa delok wayang? Wong ki aku ki Wong ben ditanggap wong ki paling tidak sapa sing nanggap, iya to? Iya. Acarane apa, dongane apa? Kok gobloke iki lho. Lah Kowe niku kuwi paling tidak matur nuwun karo sapa lho? Sampeyan wis matur nuwun rak urung to? Maturun karo sapa? Lho, wah. urung ngerti. Kowe matur nuwun karo delok. lho, aku yo matur nuwun kali pimpinane sing desa. Sapa? Anu Pak, anu Mas Ipo. Hah? Mas Ipo. Mas Ibu sapa? Pimpinane iki Mas Ipo. Wah, kliru matur nuwun sing pertama ora kuwi. Sing pertama kudu matur nuwun karo Ya karo sing ngicir tebu. Awake dhewe iso ning kene iki merga ya kuwi. Ngono lho. Dajal umpama gilingan iki umpama tebu renek apa giling ndasmu. Mula pertama matur nuwun kagem para petani tebu nang pabrik gula Kebon Agung menika. Pak Erik dereng ngertos ta Pak Erik sing pundi? Mbuh,
Ah, wilujeng dalu matur nuwun Pak Erik. Dalu punika niki mboten tanggapan. Dadi dalu iki awake dhewe iki spesial ning kene mung tambah seduluran. Ngono. Piye to, Met? Iya. Iki yo tanggapan padha ae. Ora iki awake dhewe nyaur utang. Lho, Iki wis 2 dina yang lalu kok. wis dilunasi. Wis dilunasi Pak Erik iki beres kok. Waduh. Lah aku piye nasibku? Lho, engko tak pikir engko ya. Kok mbok pikir ki kok terus kira-kira aku lho sangku apa? Halah kowe lak sangu selamat ngono kae ya wis to. Mas, Matur nuwun nggih Pak Erik nggih. Selamat bungkuk wonge wis kan kok nyang Nggih. kok kenyangoni. Lah dongamu apa Jal? Dongaku harapan ke depan mugi-mugi pabrik giling Kebon Agung mugi-mugi nika tambah maju, tambah sukses. Semakin ke depan semakin ada harapan. Kuwi contone Dongane kanggo para warga masyarakat, para penonton sedaya. Ndang. Yo. Kuwi tok gentenan Lho, ya kowe sik no. karo penonton. Iya iya. Kula dongake warga Kebon Agung tambah sehat, rezekinipun lancar. Mugi-mugi diparingi panenan ingkang luwih, sing pedagang mugi-mugi laris, sing pejabat mugi-mugi menaik jabatan. Amin Allahumma. Sedaya kula dongake yoga-yoga jinden, sedaya penonton bapak-bapak ingkang wonten ngajeng kula dongake mugi-mugi dados tiyang sugih Allahumma. Amin. Ya, aminmu karo aminku rasane wis beda. Ya sing ngamin nak wedok-wedok kitok lah sing lanang ki yo ora pengin. Kene rapat butuh sugih kok. Ben butuh sugih kene tok. Wedok tok tok. Pokoke muga-muga sugih Allahumma. Amin. Oh, ora Sedaya enek. Kang Rawuh mugi-mugi sugih. Amin. Lho butuh sugih. Ya aja ngono donga kok mung sugih tok iki nggo apa to? Lah wong didongane apa? Iki main nang gone pabrik gula. Iya. Gula kuwi mawa teges. Gula saka tembung guaken kabeh sing ala. Oh, bocah pinter. Gula mau apa, Met? Gula kuwi guaken sing ala. Gula ana sing ngarani gendhis. Gendhis ki genah-genah rasane wis manis. Sik to, iki mau gula urung rampung. Gula tegese apa? Guak barang sing ala. Dadi ngene iki lho Mas. Pabrik gula. PG Kebon Agung ki ora trimo nguri-nguri ning ngurup-ngurup. Ora kok gembor-gembor ayo dilestarikan budaya ning langsung praktek ya kuwi nanggap. Lho ngono. Tere, ya ampun, komet alah pinter lho bocah iki. Artine gula mau. Guaken barang sing ala. Wih, iso apik kaya ngono kuwi harapane. Aku kok malah gila to karo kowe. Kok gila piye to? Biasa Iya kok kene. lho kok. Nuwun sewu lho Mas Gading. Cek, pripun? Gula ana sing ngarani gendhis. Arti sebuah gendhis. Gendhis ki genah rasane wis manis. Terbuat dari tebu. Iya. Tebu kuwi saka tembung teliti dan terbuka. Itu sesuai menjadi program tetap yang diresmikan di semua staf karyawan PG Kebon Agung. Semuanya menggunakan asas keterbukaan, mula Kebon Agung semakin berkembang lho. Ngono tepuk tangan untuk Tepuk tangan untuk Kebon Agung. Ngono Bapak Ibu nyun sewu niki wau tengah jengak pun Mas Gading kali Mbak Lintang Kiro niki Tak tapuk lambemu. Lintang Kairo enek. Kairo. Lho, kengko tapuk. Lintang lho. Kairo. Nah, nyun sewu kula tangklet kali Bapak Ibu ingkang sampun rawuh nggih. Mbak Lintang Kairo kali Mas Gading cocok napa mboten? Cocok napa mboten? Do nanti wong-wong. iki lho cek lenggah lho ning ngarep kene. Mbok dibantu no aku. Oh iya. Mas Gading kali Mbak Lintang menika cocok napa mboten? Sing cocok ana sing kono urung bianter. Ayo Sing kene iki ya ketoke ya seneng karo kene gitu. gak sing kono urusi kowe sing kene tak urusane aku. Oh iya. Ya. Bu, Ndi? Ibu, Mas Gading kali Mbak Kairo cocok napa mboten? Cocok, kandhane cocok kok. Nek sampean. Nek aku cocok to, dasare Mas Gading ki dalang. Lah sing Mbak Kairo ki ya sinden, ya terkenal. lah sing lakoni ki Sing nglakoni nggih remen nggih Mas Gading. Wajah. Lho kandhane kok lho sampean tenanan to?
Lah, Jadi pikir tenan anake wong lho, sing kudulanan lho. Aku sebagai Pak ya ngono. Dadi sampean nak iya nak ora lho. Iki di live streaming penontonnya ora ben-ben hampir mencapai 5.000 penonton lho. Kuwi sampean tenanan ora? Kowe iki kok nyeneni Mas Gading kuwi ki apane to jane? Aku bapake. Mosok Mas Gading ki gantenge kok dipak kaya ungkal iki. Sik rencana. Berarti sampean setuju? Kowe rencana berarti arep aku paham ya. Apa? Lah kowe ngaku mang rencana le. Ora aku bapake Lintang kok. Iki berarti sampean setuju. Setuju lho. Ana wong dimacokne Mas Gading karo Mbak Lintang. Dasare Mas Gading iki tasik enem, Dalang. Terus Mbak Lintang nggih ayu, ya. Lencir dhuwur. Setuju? Saiki lah viral. Lho, ya jelas setuju to. Nek aku gak. Lho, upama mbak-mbak iki ya setuju Mbak nggih. Alah nggih wis ngantuk ketoke. Bendina tanggapan mari. Nek aku ora. Nek aku kabeh iki dipikir-pikir sik. Piye to kowe kok ora setuju iki maksudmu nggih? Pancen aku ora setuju kok. Sebabe Sing lanang dalang kondang. ya Laris. bendina Bintang tamu tanggapan. sing wedok bintang tamu sinden laris. Kok enene gak setuju? Lah engko sing korban mesti dadi korban anake. Lah kok korban anak iki? Ora diperhatikan dadi toleh tinggal tanggapan, ya ora. Iya. Bocah ora berkembang otaknya. Sing kono tanggapan dhewe kene tanggapan dhewe. Mula nek iso aja. Lho kuwi urusane apa ambek kowe kuwi? Lah iya. Anak lho anak. Kok iso ora setuju lho kenapa bendina tanggapan kuwi? Nek iso golek sing nganggur. Dadi Mas Gading iki golek pengangguran ngono. Kowe iki ya ngono ya nek iso ki ya karo Bisa memanage mengatur semua urusan rumah tangga dengan baik. Ngono lho. Karena menurut cara pandang geografis, sampean itu ngomong apa jane? Kok teko BMKG biring gak kurang cocok gitu loh. Iya toh? antarane jajal sampean ki kurang cedak kok ngene Mas Gading ki sing cedak ganteng apa ora? Pur ngeten lho, jenengan pikir-pikir yen nek ajeng seneng kalian Dik Lintang niki nggih. Dadi dipikir-pikirin nek sampean laris, Mbak Lintang laris, sing ngopeni anake sampean sing ben sapa? Nggih to? Nggih. Lha nggih sing meratekno sapa? Mula dipikir-pikir. Nah terus pripun sakniki? Kudu pisah kok kae. Lho. Kowe ki sapa kok kudu pisah ki lho? Soale Rumangsamu. soalnya Lintangnya arep dolen aku ngono lho. Lah wis ra mungkin to, mosok menungso kok rabi mbek garangan ki wis ra mungkin. Sapa garangan? Kowe iki lho, Nyek luwak kok. iki lho sindene Mas Gading kuwi ya. Nggih. Kabeh mulai Mbak Lintang, Nggih. ngantos dugi miku Mak Seret kabeh ya ayu-ayu kabeh. Nggih. Kira-kira kowe iki mbok ya aja milih Mbak Lintang. Nika lho pojok dhewe nika lho, Cak. Nah, Nah, Nih, nggih. oke. lho. Oke iki. Masa arep seneng karo pojok dhewe? Ora masalah. Lho kok ora masalah piye to, Mek? Ora masalah nek ngene-ngene iki taken jalukan malah rewen-reno. Skincare sing mbuh. Lipstick. Heeh, lah nek pojok iki paling etan dhewe iki. Paling njaluk menyan, dupa. Unyan jane iki mau medhi. Arep dikutuki Aku apa piye? nang ngrenek minyak kapak karo dhuwit klitik ngene Ya ya sesuai dengan tema gula ki ya penting. Nggih. Mulane gula ki iso dienggo lambang ya Met ya. Pripun, Mas? Lak lho. Gula kuwi berperan penting dalam kehidupan sehari-hari. Kebutuhan pokok. Kebutuhan pokok contone iki upama gawe wedang kopi. Wedang kopi. Kuwi kan ya butuh gula. Nggih no. Diombe srep enak. Gula kan ora melu acung jempol. Piye piye? Lho, ora ikut berperan, ora disebutno to. Enek gulane kan ya ora. Nyebute piye? Nek Kopine enak. Kopine jelas enak. Kuwi gulane ora ketet gulane enak ngono kan ya ora. Ning gula ya meneng wae. Iya kuwi dienggo perlambang wong ki ya kono kuwi. Contone neh roti. Roti. Kuwi dalam komposisi kuwi ana gula. Tapi nek dipangan iki lho roti enak. Tapi gula kuwi ya gak tau disebutno. Berarti apik ya gula. Apik, gula ki berperan penting dalam kehidupan. Lah tetanggaku kae gula kok bongko. Kuwi diabetes bocah. Lek omong sing ati-ati dikancani kalih sinten Mas kula niki. Mang milih. Sakniki mang milih sapa? Tenane wae. Nggih. Sing ikhlasin jenengan sing pundi kali Mbak Lintang, Mbak Elisa. Anu Mbak Elisa mboten usah nggih. Lho nyapa? Apa? Yo ben Iki ya bintang tamu sing ngersake komisaris. Sopo? Iki omong apa? Ora kenal biring kok Pak Eri. kono aku lho. Kaya kenal. Bapak komisaris jaman ora paham kowe.
Diret kok kene ya, diret. Mbak Elisa nggih. Mungkin Nggih, mboten napa-napa. diganti sing ijo-ijo nggih. Nggih. Siap. Oh, kebetulan rono. Nggih. Loro lho ya Mas ya. Iya, iya. Siaran Mas. Oke. Sing apik, Iya, iya. buanter dadi kaya wayang rasa sera. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mati to, Mas. Mati mbok disumet. Disumet betorek mboten. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu ingkang tasih lenggah, tamu undangan ugi warga Kebon Agung ingkang tansah. Jane apik bancaan. MC iki MC iki wis dinteni iki ya kudu sing semangat. Wayang Met. Lho ya iya no, justru hadirkan yang beda. Mak teleni. Das. Piye aku ora paham maksudmu lho. Kowe lho jajal sing biasa ngemsin wong lairan lho. Yo. Lha aku yo ora iso to ngono kuwi. Yo. Baik saudaraku semua yang sudah hadir. Walah ngono kuwi. Hadir di kawasan pabrik gula Kebon Agung Co. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Tengah Indonesia. Tak panggilin satu persatu. Guyune aja akeh-akeh malah kaya wong gendeng. Ya MC dangdut kok Mas. Saiki ae lho guyune. Kaken. Kakean to kuwi. Oke, Baik saudaraku semuanya, tak panggilin salah satu artis kondang Indonesia. ada siapa dia? Jare kon sithik. Kowe iki kon ngemsyok ngababi wong sakmono mbani lho. Aku kok bingung to kok. Ya sedengan dawa ora, ndek ora. Sedengan. Yo, Bapak Ibu semua yang sudah hadir. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Siapa lagi kalau bukan? Alisa. I love you. Ho, Kuwi disepoti apa? Seperti anu Heli. Jebol aku ora ngira, jebol aku ora ngira yen ketemu biara ana ing dalem kono. Rasaku kaya wong bingung. Yes, sudah hadir di depan mata saudara. Selamat malam. Ya, selamat malam. Sehat ya. Sehat. Kita sapa penonton semuanya, saya pakai bahasa Indonesia sama bahasa Jawa, oke? Oh coba. Semuanya bagaimana sehat? Sedoyuk kados piye sehat Yang berada di depan sing ono ngajengan Baleni Met jajal Met. Kok ora patek penak ini kita. semua yang ada di depan. sing ono ngajengan Lah kuwi lho. Kok kayak tahu ngalami tuh aku dulu. Kuwi anu jajal baleni ta. Bali pisankan. Semua yang ada di depan. sedoyo wonten ngajengan Nah, bapak niku deh ngajengan. Hei. Wong kleru malah mbok bapak lho. Lah nggih bapak-bapak sing ngajeng niku lho. tener ora to sing tener opo cari guru lah Sedaya ingkang wonten ngajengan. lah iya Ate gak ngono. sedoyo ingkang wonten ngajengan sedoyo Ya ampun. panjenengan Mbak. nggih wonten ngajengan panjenengan wonten ngajengan bopo-bopo wonten ngajengan Aku nak bar ketemu ki mesti mijetno lambe ya. Kok mijenol hambe? Nyawang tok pegel. Ya bener. Aku Bener, piye? ngajengan. Sampean ya ngajengan. Ki sak lihat rono ya ngajengan. Layak to. Wonten ngajeng kok iso. Lah layak kok muni dhewe kabeh wong meneng kok muni aku. Tibake apa sing ngajengan. muni apa muni Ngajengan. ora iki kok Ngajengan. kabeh sing penting bahagia Ba ya sing penting bahagia Bahagia. donga Nggih. yo sareng-sareng Sareng-sareng. Sareng. penonton lo tumplek black sak oke ya wis Tumplek sak- blek lepek. tumplek blek. ya saking oke Oh tumplek blek. bisa dicawiskan
di Apa kuwi? Wah, diaturkan Iya. inggih menika song. kowe arep Song, diaturkan. sing a song. Sing. Sing a Aku song. soremo ya wis sing. Ya ngising tak tapuk. Beda kuwi bebucal. Sing. Ya sing a song, Nggih. a cap of a mountain. Anu met ganti kuwi ae lho met sing cetha Ya met. mau ngenak kene wis gak kenen jalukan. Kuwi lho basa Inggris lah. Basa Inggris. Ben geleleng lah. A cap of the mountain. Kuwi tegese apa? Coba. Cak komet niku. Monten gunung lah. Gunung. Cap, Cap. head yo Head. iso. Apa? Gunung Capil. Lah. Capil Apa? gunung. Nah, Kowe yo paham. Meleti uteke yo iki. Utekmu dhewe. Encer. Lagi munggah diutek-utekno. Meleti. Nesu. Rasa nesu piye ngono. Ancene yo ngono kuwi logate ngono met. Dadi kowe iki yo rasa tersinggung. Nggih Pak nggih. Oh sak iso-isone. Sak iso. Oh, akeh ketal ketule koto-koto dimaklumi aja. Ketal ketul bohoso dimaklumi aja ya. Dadi ngene lho, masalah kental kentulmu kuwi. Gak kok ora Kok paham. ketal kedo, ketal ketuling boso. Ketal ketuling boso salah koto-koto. Tindak tanduk engkang tidak prayogi itu loh. Prayogo. Wah, ora paham. Tak pamer ke dulu, ini ada adik nih. nah, Adike Mas Gading. Ya, adik Mbak Lintang toh. Oh, alah Mbak Lintang kene. Ya, nanti Iki lho mulaine adike wis dijak. Esuk ben genten ibuke melu. Dolanan wayang mulai cilik ya. Dolanan angger cilik dolanan mik sok ben nek gedhe dadi apa? Heh? Ciki wis dolanan mendino. Ben Timutin. Udah di pose. Modin. Oh, nyanyi apa-apa. Ayo Jumeneng, Mas Mirza ya namanya. Ya, nanti duet juga nanti ibu-ibu Sindan yo iso melu. Ya. Bowo capeng gunung, ah iki tugasnya jenggeleng. Jenggeleng. Jenggeleng ya. Niki nyun sewu Mbak Lisa Iya. saderengipun. Oke. Saking bapak-bapak ingkang wonten ngajeng menika Pak Erik ingkang pundi nggih ngapunten. Ngersake nderek teng pepanggungan apa mboten Pak Erik? Ah menika lho, Met. Menika lho Pak Erik. Oh, Pak. Nah, Iki iki ora ngerti kok iso. Ngerti ora? Padha ora Mau wis ngerti. tepuk durung. Menika nggih Pak nggih. Kok jenengan mawon Pak? Nggih. lho kok jenengan mawon. Pon ayoe lho. Karepe. Ya, selamat malam Om Komet. Om piye? Ya. Mbak gitu ya. Namanya siapa? Kok kados apa ngenyek to, Om? Boten. Entek carane. Tak ono Namanya siapa? Mirza. Mirza. Nggih. Oh iya. Mirza nama lengkap Nikita Mirzani. Sanes. Sinten namanya asline? Mirza Kairo. Oh. Sami kalih Mbak. Ya. Sami nggih. Satu rumpu. Dadi Mirza Kairum iki engko Kowe keluarga Kairo. Keluarga Kairo. Tanggaku ke jenenge Lintang Wireng. kuwi lintang nggonmu nek lintang kene yo menik-menik. Badhe ngaturke napa menika? Sesi Deman. Si Sediman. Sesi Deman. Nggih, Sesi Deman. Teman ya. Ono ning ngarep kali Mbak anu. Ya, duet Orgalus. kali Mirza dan Orcarus. Ya. Mirza Orgalus. Coba. Anu mboten usah dicekeli pun kersane klembreh. Nggih. Ya Apa nih, diajari no. Wis to. Kok Pira? dicekeli ngene ae nyedak wong wedok kok. Gugup kok ya mah. Oh, berarti nek gugup sing dicekeli ngarep kene. Biasanya gitu. Lah aku ora tak cekeli kok biasa tak ben sak polahe. Nek gugup kok Jadi- kademen itu biasanya gitu. Nek cewek beda nek kedinginan. Nek cewek pripun? Ini. Oh iya, cewek ngene. Kalau cowok kan beda. Kowe ra duwe kabeh ya meneng ora iso. Ora tau kademen. Coba. Ui tane Apik karek nukone sanggul. Lanang sanggul. Handerek sang mangke Pria bagus
iki diwarai nembang. Dadi iso nembang sing apik. Lintang karo suarane ya apik, Adik iya apik. Padahal bapake bakul pitik lho. Kok kita kok suwek cangkemmu lho kok. Yo tenan ya aku karo pakane pelek kok. Plek opo kenal ora kok. Bakul pitik. Alah, aja melu-melu. Sowan menyang kutha umpami niku saut-sautan pripun? Oh nggih saged. Jenengan ini mriki kula. Terus cak Oh, komet. iya iso. Biasa. Iso? Kalih kerawitan niki kalih kerawitan telas pinten ton? Tenan. Entek rong pasang kowe ya Met ya. Ya coba aku terus kene kono. Iya. Oh iya. Suara kurang bermono ning wasis ngungro. Kene. Lolos. Kena ayo cari guru ra. Ayo. Go. Tunjukkan lho iki lho. Nggih, Dik. Ayo. Kaya padha ya. Apik Mbak Elisa ya apik. Iki apa meneh cak komet. Om komet. Sane nggih. Iya to. Ngungrung marang apa kae? Wah jan angung ngrum. Angungrum. Angungrum marang marang Oh, wis angel. Sampean ya sampean. Wis tok lah kurang. Angungrum kurang dhuwur ta, Mas? Kurang dhuwur. Angungrum marang Bendoro Tiah Sulistyo No. Sapa? pijer kok tekano. Sulistiono ta, Kak? Pijer. Pijer. Nangis. Wah. Witeng Diomongi ta aku gak iso. ora iso ya ben kene. Ngincangake alis Terus tresno sesideman luwe becik patenono timbang pepisahan menjakan Sulistyo tak rewangi samudono barang kulawarga karwan putra Nggih. liwat kincanging alismu tak tandur kang landang rasane atiku
tepuk tangannya pundi, Pak? Ah, pinter. Bocah sakmene kalau enggak dilatih bisa nembang wong dolanan roblok apa dolanan apa. Alah dadine kaya apa contone niki lho, Mbak. Lah iki piye? Anak kayak cilik dikon ngombe saiki gede-gede bakul arak ya ta. Lah iya ono kok ngomong kene. Terima kasih berbudaya terus ya Mas Mirza Khairul. Pokoknya bendino sampean kudu melu ya. Mas Gading ning diae melu, tanggapan yo melu, ngopi yo melu, Neng jeding ya melu. mau apa to kok. Aku bocah sing penting siji sugih dadi wong sugih wis beres. Sugih kanggone apa kok. Ora Sing kanggo pinter ya Le ya. Nggih, pangestunipun. Nek pinter somben iso contone iso gawe pabrik kaya ngene iki. Pabrik gula ki yo pinter tok. Oh, omonganmu. Direktore ya Pabrik iki kebon agung iso nanggap kaya ngene-ngene ane ra nganggo pinter, Mas. Nganggo duit. Lah sing duwe duit ki ya wong sugih. Omongane ditata. Lho, Mas yo sugih nek ora pinter dhuwitmu yo entek. Kontek Diblituki ambek wong pinter lho. diapusi. Diapusi. Lah diapusi saiki sesuk jek duwe wong sugih kok. Wah, yo sombong. Pengen dadi wong sugih ora Le? Nggih. Pengen lah rungokno iki Le. Sampean sugih apa pinter pengene? Nggih, sugih kalih pinter. Siji cak sing konsekuen. Pinter napa sugih? Sugih. Berarti Mbak pengen pinter. Ora, ya wis pokoke wayah sekolah. Mbak Elisa. Apa? Pengennya pinter napa sugih? Pinter. Pinter lho, iki lho, Mbak Elisa kena digo contoh ngene iki. Pinter, wong pinter ki malah bahaya tak omong. Nang apa? Wong sing bobol ATM kae wong pinter. Kene gak pinter kesetrum dasi lho kae. Kae bahaya, mula wong iki penting sugih. Enek masjid urung dadi mergo aku sugih, tak sumbang dadi. Iki wong sugih. Aku lho nglumpukno wong pinter-pinter iso dadi apa ae, Met. Contone masjid gawe ku ya. Kuwi urung ngadeg wis tak. Enek wong pinter-pinter tak kelompokno sehingga menjadikan masjid terbangun. Ora dadi. Ora dadi lho. Ha sing gawa semen sapa? Sing bagian nyumbang bangunan sapa? Urung tentu dadi. Aku nglumpukno wong pinter ora dadi kok. Malah sing dadi Ya wong sugih lho. Lah wong mikir kok. udangane simbok nggih Mbak Elis ya. Piye? Udangane simbok. Nyapa? Kuwi lho mau. Bocah pinter besok dadi dokter. Ora enek bocah sugih di dokter ya ora enek. Lah apa kabeh dokter ki pinter? Pinter no dokter sekolah dhuwur ki ta. Iya. Ragate ki duwe ya entek akeh. Urung tentu. Kabeh dokter kuwi pinter ya, Met. Lah nek pinter nyapa aku periksa takok. Kenapa? Lah nek wong pinter gak yo langsung lagi teko tensi iki lho. Kudune ngono. Ora kabeh dokter ki pinter. Kowe njaluk sing ra ditakoni. Ora usah ditakoni. Menyangon ning Kudune. dokter kewan. Lho, kok dokter kewan? Hah? Kok dokter kewan? Lah iya, ning dokter kewan karek teko ngono kuwi wis ngerti ya doktere. Adi menyango wae ning dokter kewan wae. Berarti nek dokter kewan ini tanpa ditanya, ku langsung disuntik. Langsung suntik wis dong penyakite. Karek ngono. Lho, jajan. persis ki lho bedane. Paham. Iki yo pengkhianat. Wes iki apa sinden-sinden ben nyanyi bareng-bareng ya salah jam 12. Iki mengke soalé acarane ya rada diringkes. Ya, jam 2 kudu rampung. Sing diringkes. Mbak Elis ku arep ning Hongkong iki karep Kandhane Mirza makasih ya boleh duduk. Nggih. Iki dipilih telu apa pira ya? Apa papat? Kene. Milih Mas. Kowe apa aku sing milih? Kono wis pasrah. Yo. Sing niki Tengah kita kacamata. Ayu. aku wis ngerti kok. Iya. Mbak Ayu, Terus ngendine? Ratemi. Ratemi. Siapa tadi? Ini toh Ika. Mbak Ika. Dine. Sing urung manak sing ndi sing. War iki lho, Dong. Sing luar. Oriza iki. Niki lho. Iki toh Oriza. Orisa, telu tok ta? Telu ya. Nggih, tiga. Maju. Neng Orisa, aja. Mbak Ayu kali Ika. Sumarni, anu Ita ya Allah angel ra kabrah. Monggo jengkar saking Sasana Palenggan. Yuk.
Assalamualaikum sugeng dalu Ki Dalang menika nyuwun saking Arema Lombok NTB. Hadir nyuwun pamundutan lagu inggih menika Lali Janjine, Gubuk Asmara, Pepeling, Nyidro Asmara. Apa iki? Kok akeh banget 10 ha tuku kaset wae. Ayo Ya sedaya menika dipun hadiahaken dening Bapak Kepala Dirut PT Kebon Agung Malang. Nggih, kita pilih salah satu ya. Dihadirkan Lali Janjine nggih. Oh ya. Oke. Digarap Sera. Sera. Langsung Mas. Langsung Mas. Oke, monggo.
Pancene kowe ning endi gelagatmu saja priyani hatiku sujud beri kencan karo wanita liya. Oke. Sido ora iki Sampun, matur tes sembah. vokal. Oh alah. Ora sido Mbak, mau arep meh dites. Mbak dites piye? Bu, iki kok Mbak jare arep dites iki mau ora sido. Gak wani ndek minder. Evaluasi kono. Gede kono. Loh, Sing endi sing arep dites? Ora. Sing niki endi sing tiga wau badhe dites. Oh lah ya, ra sida. Gak sido. Lah Arep ngapa? ngetes ndi to jane? Sidane arep ngetes apa to? Gak berarti wis penak. Alah, gayamu. Apa duet? Duet. Aku to. Iya. Duet apa? Lah lagune mbok yo genten sing kene iki Mamak, ret kene yo genten sing kene. Ayo si bintang tamune sisan kan. Oh iya. Mbak Lintang. Ayo meneng riyen. Ora sambuk tuk-tuk. Kene kono kok iso. Sugeng dalu selamat malam Mas Yan. Selamat malam Mbak Lintang. Gimana kabarnya Mas Yan? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Jenengan nggih sehat nggih? Alhamdulillah sehat baik Ben Mas dinten Yan. tanggapan kula ningali jenengan terus lho. Kula nggih remen Mas kali ningali YouTube-nya jenengan semua. Tak semua. koleksi loh sampean. Alhamdulillah petuk dino iki ya Mbak ya. Iya, alhamdulillah gimana Om? Ya, Tadi ini. Rawos ini mepet ya Mas ya. Tapi Agak enggak ya. mepet. Oh, enggak enggak, ya. jamnya. Aman ya di perjalanan ya. Iya dong. Oh iya, sudah makan tadi Om? Oh sudah makan. Baik. Makannya enak sekali, Enak terus ya, minumnya Mas, ya. manis-manis karena di Manis pabrik ya. gula. Oh, luar biasa pabrik gula. Tadi makanannya jajannya juga enak-enak Mas, manis, lengkap semua ada di sini tahu tadi. Iya dong, kuenya banyak. Iya, kita Terus- apa tuh Mas? Hah? Kok enak sih jawil-jawil aku sih? Kowe nyapa banyak jawil-jawil kene. Lah kan beromong karo kono yang terkaro aku. Lah mbok ngomong kayak dek mau. Halo Delintang. Tanganmu kok masih itu aja. Iya. Sehat ya? Gimana tadi? Datangnya Apanya? telat enggak? Enggak, aku enggak tanya sama kamu kok. Sampean kenal pripun? Dalam Kenal gak mbek ke? lali aku Mas. Ora kenal kok. Enggak. Ora kenal adek takok sehat apa ora iki lho. Nah, Besok iya lali dong. tuh aku lagi bar nyilih Ah, kongkong. Mas, kita ini mau ngapain ya? Nyanyi dong, ya, nyanyi. nyanyi senang-senang ya Mas ya. Iya dong. Dua nanti. Kamu tahu enggak tadi jadinya enggak ada ciduknya? Apa Mas? Tenang. Wes dak kono. Ndang kono nyanyi lho. Iya nyanyi ki selak wengi lho Mas. Ah, nggih. Komet. Kowe apa aku sing nyanyi? Ayo wong loro yo kena toyon kok iso. Duet aja ya sama Duet. Komet. Heeh. Apa sing wis mbok nyanyi karo Mas Kevin karena cemburu. Apa? Lagune apa? Katresnan. Terus Ya Allah. sejati. Sejati ya, Pi. Oh iya. Ate gak Gimana? iso. Kowe iki kok Nopo pamundutan Mas? Niki enten Lintang pamundutan. Asmara. Oh, Lintang Asmara ya ya. calon. Sesuai pamundutan. Kalau wau wonten nggih. Nah, niki enten pamundutan saking Pak Edi Mistari Bambang Nggih. Wajak Malang nyuwun lagu Roro Jonggrang Dua Rondo Kempling. Oh, Katuran rondo kempling riyin. Rondo kempling. Rondo kempling riyen? Nggih. Oh nggih monggo. Mengke Roro Jong. Sinten? Dalah? Duet kalih? kae. Lho, iki Sapa? piye kok dodonan iki jane sapa? Oh dur-duran. Gelem ora gelem 150. Lho lho. Kok malah aku sing Monggo tombok. rondo kempling Mas. Nggih, Mas diaturi rondo Wahyu. kempling. Mas, badhe tindak pundi, Mas? Mbak.
badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani Garangsan mas alias kebetulan belanjani kata rada kabetan yen durung mas inggal rencani tekan omah mangke kula pai Wong lanang oleh momongan niki blonjo napa mbayu badhe pindahan ampun kalau mas sampean ampun kujiwa kula ronjo anyaran ditinggal lunga blonjo nang pasar pae prawan rondo kanggoku rapati penting ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting ojo sumelang yo bener rondo dijamin kepeling ayo mas yo tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Galerasan mas alias kebetulan belanjani kata rada kapetan yen kurang mas enggak rencani tekan omah mangke kula pai ya wong lanang oleh momongan niki blonjo napa mbayu badhe pindahan ampun kalau mas sampean ampun kujiwa kula rondo anyaran ditinggal awan-awan lunga blonjo nang pasar paing prawan rondo kanggoku rapati penting ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting ojo sumelang yo bener rondo dijamin kepeling makasih sama-sama nggih saged lenggah riyin mengke pamundutan dipun ajengaken wonten Nggih. gara-gara Wonten ngoten. gara-gara. Nah, pripun Mas Iki nggih. Waktunya mungkin jam 2 niku pun kudu bubar. Nggih. Kudu selesai lan iki le seneng-seneng dicukupke riyen. Oke. Mungkin diteruske ten gara-gara pamundutan Oke. dereng dipinangkani wonten ing gara-gara. Oh, nggih ngoten Mas Gading Nggih, nggih. ngoten. Dipun lajengaken menika apa ki mang jenenge? Napa? Lah kok ya meneng ae to Met iki. Mbok ya kancane iki melok-melok rene apa piye kok?
lakone dipun lajengaken riyin, Oh, nggih. mengke dipun lajengaken wonten gara-gara. Nggih. Matur sembah nuwun nggih. Kula tak nglajengaken lakon Nduk, piye Mak? Iki ya dhewe neruske lakon sik mergo wektune ya saya ngoyak. Iya, engko jam 2 wis kudu bubar, engko dilek seneng-seneng diteruske ning gara-gara meneh ya Mak, ngono sing apik.